Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun dumateng para pinsepuh, sesepuh haji sepuh ingkang ngambek dharma saha luring budi ingkang pantes pinundi. Dumateng sagung para tamu sinedahan kakung putih ingkang winantung karahayon ingkang pantes sinuba ing pakaromatan iki kang sanget kawula hormati. Utaminipun dumateng ingkang kinamatan inggih pisan Tresna Bapak Ibu Faroki, so dumateng ingkang kinurmatan inggih Bapak Parjo sak pangombyong sedayanipun ingkang sanget kawula bekteni. Yuwara mentang isih samudraning pangaksama ingkang agung. Wiling arep kalanggan punika kawula kepeksa cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan. So keparenga kawanigas wacana so ngampil kamardikan panjenengan sakawis. Nuwun inggih kalanipun nembe wan pangandika kanthi mardingani penggalih. Boten wonten raos kawula ngirangi raos Subasita ananging kawula awrat ngemban jejibahan. Bilih ngarep kalanggan punika kawula ingkang minangka ngembane wuwus sulih sarira sambeting basa saking kadang kula Madi Mas Suryadi sekalian. Pilih kalau kadohan marak sowan matur ngaturaken menggah wigato sing sedya menggah sowanipun Adimas Suryadi sekalian. Ananging saderengipun kawula anggengaken atur kita nglenggana teraing Pancasila ingkang jumbuh kalan kuncarane bangsa ingkang utaminipun hangagungan asmaning Gusti Yang Maha Agung. Awit saking punika sumangga kawula nderek saha kawula dherekaken. Pilih kita tak datang sah mengucapkan raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng asma dalem Allah Subhanahu wa taala. Nuwun inggih awit paringipun nugraha saha paringipun nikmat rahmat sedayahipun. Sampun kemah wonten ing kalangan menika sampun babar kalujengan, katentreman, karahayon saha kabagyan. Ingkang sedaya kala itu sampun kasarya dumateng panjenengan sedaya. Lumeber Adimas Suryadi sekalian lan sedaya para keluarga. Ingkang panangka para kaning atur bilih sawanipun Adimas Suryadi sekalian sedaya para keluarga wiwit bidal saking dukuh Krelesan Desa Girirata Ngemplak Boyolali ngantos dumugi ing wisma pahargyan mriki ingkang wonten dalemipun Bapak Ibu Faroki ingkang lenggah wonten Karangmojo Banaran Kalijambi Sragen. Saestu sawanipun Adimas Suryadi sekalian pinarangsih winasani Gusti Yang Maha Agung lan nglancak wirujing saha kalih saking rubedaning lampah. Ingkang salajengipun bilih sawanipun Adimas Suryadi ingkang sepisan silaturahim saha ngaturaken salam kalujenganipun. Ingkang katur dumateng besan Tresna nggih Bapak Ibu Faroki kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi asesanti saestu anggenipun sami bebesanan mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring wilujeng widodо yuwana karsing ribeda ngantos dumugi ing sak lame-lamenya. Ingkang kaping kalih bilih sawanipun Adimas Suryadi sekalian. Saestu badhe nglajengaken pangandikan ingkang sampun kawuri. Awit rikala semanten Adimas Suryadi sekalian saha Bapak Ibu Faroki saestu sampun kanthi golong dilekit manah. Anggenipun badhe bebesanan sinatran putra jalaripun kang namipun Bagus Bagas Surya Aditya ingkang badhe hanjatu kramekanipun Rara Ayu Ferawati Atbojo pawastri saking Bapak Ibu Faroki menggah jumbeng pangandikan dinten ingkang piniji saestu wonten ing ari kalanggan menika kados sampun tungkap pramila dumateng ingkang kinurmatan inggih Bapak Parjo ing mangke mugi wonten separaning penggalih keparenga hanapi atur pasrah kawula saha keparenga hanapi sawanipun ingkang putra tumanten kakung. Pramila dumateng Bapak Ibu Faroki putra temanten kakung sautahipun kawula pasrahaken dumateng panjenengan
Ing mangke borong anggenipun misuda menggah dawuhipun Adimas Suryadi namung derek kepareng panjenengan. Ingkang salajengipun Adimas Suryadi sanget ngaturaken ageng panuwun kang tanpa pami dumateng ingkang kinurmatan inggih pisan Susastra Bapak Ibu Paroki ingkang saestu sampun kapareng hamijabaken ingkang putra sekalian nun inggih Bagas Surya Aditya kaliyan pun Perawati ingkang sampun kalaksanan kala waenjang kirang langkung jam 7:30 menit kanthi satataning agami ingkang dipun rasuk. Alhamdulillahirabbil alamin menggah jab kabulipun Kang Putra. Saestu pidharangsih wirasane Gusti Yang Maha Agung saha paringipun donga pamuji saking para-para ingkang rawuh ijab kabul pirengan rancak wilujeng lan kalis ing beda. Ingkang salajengipun bilih sawanipun Adimas Suryadi ing mriki nggih kepareng aturaken tali asih saha abon-abon ingkang kinarya syarat sarana kangge dawuhipun ingkang putra temanten sekalian. Ewa dene tali asih saestu kawula boten saged nyebataken baka setunggal namung sawetawis wonten boga wastra lan redana namung pinten agengipun redana kawula boten saged matur awit pun salebetipun dirancang ngaji. Pramila dumateng ingkang kinurmatan inggih Bapak Ibu Paroki mangke mugi wonten sukaran penggalih kepareng nampi tali asih kang saestu namung sakadaripun saking Adimas Suryadi sekalian. Ingkang salajengipun Adimas Suryadi sekalian kanthi raos nalasaning manah boten kendhat nyuwun sih nugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala saha nyuwun tuwuhing donga pamuji dumateng para tamu sinedahan kakung putri saestu saged pamahane dumateng putra temanten sekalian. Ing mangke tumampakipun dawuh mugi tansah pirengaken wilujeng widodo yuwana lan kalis beda lan saestu ingkang putra nggihipun sami jejodohan. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring wahyu jodoh ingkang sejati temanten yang hatut runtut ngantos dumugi ing salami-laminipun lan woh ngatur runtut saestu saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para pinisepuh sesepuh sanjya para tamu sedahan kakung putri ingkang winanting suka basuki mbok bilih wonten ing kali kalenggan menika saestu boten saged kathah nggih kawula matur mbok bilih sawanipun Adimas Suryadi sekalian ingkang nganti sedaya para kulawarga ingkang saestu boten wilangan cacahipun mbok bilih sedaya kalawau saestu kirang marang nirmata penggalih Bapak Ibu Paroki lan sedaya para kulawarga Adimas Suryadi tansah tadah duduka ingkang kathah tansah nyuwun rupen tangsih samedraning pakarsa ingkang agung. Kejawi saking menika mbok bilih ngemake kisahipun purna wontenipun paragian punika Adimas Suryadi lan sedaya para keluarga kepareng nyuwun pamit nyuwun tambeng donga pamuji mugi bidhalipun saking wisma pahargyan mriki dumugi sudungipun piyambak-piyambak mugi tansah pinanosih nugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi pitareng rancak wilujeng saha kalih saking rebetane lampah. Kejawi saking menika dumateng kang kinurmatan inggih pisan Susastra Bapak Ibu Paroki bilih ing mangke ingkang putra sampurna inggihipun mahargya binjing dinten Minggu Pahing Surya kaping 12 April warsa 2000 langkung kirang langkung jam 09.00 enjang Bapak Ibu Paroki lan sedaya para kulawarga kasuwun rawuh wonten griyanipun rayi kula Suryadi sak perlu njawanaken ingkang putra temanten sekalian ing pangajap ing mangke badhe dipun topangaken dhateng sedaya para kulawarga. Kejawi saking menika ugi kangge pribadi kawula piyambak mbok bilih nggih kematur wonten karsa panjenengan lekas ngantos dumugi bekas kirang nuju Purana awet acara kula saestu wonten cacat cupot cewet saha cicir basa awet kawula saged nglenggono kathah kekirangan saha jebul samukawis awit saking punika kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agung pangapunten ingkang saageng-agengipun
ing wasana menangka pemetone ngatur wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.